ayo re melaku nang kunjungan re ayo re rame-rame bebareng. Iya semua Surabaya. Ayo dari Surabaya. Sapa biar melu aku. Ayo golek kenalan Ayo ngalor kita mobil Simon jangan dipikir wong kon padha gak duwe sangu jangan dipikir angger padha gelem laku mangan tahu jok dicampur sabu-sabu malam minggu ape digomong lamun ono wali kok iki dicekel ae dicekel siapa majunya gelem melu aku ayo golek kenalan nang San Francisco waduh California Sacramento kita liwat tengkong ngumbah motor Esioma tinggal di lego sapa ngerti nasib awak lagi wujud ayo sing ono di ketika jauh dipikir kon podo gak duwe sangu ayo jauh dipikir angger podo gelem laku campur nganggo tidur malam minggu gak ape digawong lamun malam minggu lagu Jawa satu neh lagu gak ape digawong lamun langsung mas kasih lagu Jawa mas kamu lagu Jawa mas langsung alright ini sejarahnya toko ya kamu Yati, iya ini Yati juga Cocak Romo. Ini ada saudaranya dari Gini Kampot. Ini kena Gini Kampot ya. iya coba melempar manggis ku lempar manggaku dapat ku coba melamar gadis gadis ku lamar jandaku dapat asik iki piye wong tuwa sawane yen bengi
negeri ageni si buah-buahani ku siap dan ku sipiro pada panjang merdeka saya selamat masih negeri Abah. Iki piye piye wong tuwa rapi perawan jaloe prawane yen bengi guyu wae amarga seneng karo manuke ireng banget ireng banget masalah si birong karo iya nanti goyang apa yang digoyang digoyang seneng banget deh yang digoyang metu apa nih yang digoyang enak rasane yang digoyang metu apa nih Tal? Apa iki? Metu enak tepuk tangan yang meriah untuk kami Mas. matur nuwun. Ini Orek already tadi Rek sudah. Dua lagu Tante ini lagu Ala Bamba dan juga sama Enggo Lari dari Ambon Manise.